Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, ayo kendang siap-siap sinau. Pelajarane basa Jawa sakniki ajar nulis Latin utawa nulis tegak bersambung. Coba bocah-bocah eling-eling bentuk-bentuk huruf cetak utawa huruf lepas nggih. Nah, niki Bu Guru pun nulis contoh-contoh huruf cetak. Nah, menika huruf A. Nggih, A Latin ngeten iki. Niki A gede disambung kalih A cilik. Nah, nek niki B gede disambung kalih B cilik. Lan saterusé nggih bocah-bocah apalke ngantos huruf Z. Nah, coba sakniki bocah-bocah latihan maca tulisan Latin. Yuk coba diwaca bareng-bareng. Niki wacane ibu tindak peken. Nggih, coba sing nomor kalih. Bapak ngunjuk kopi. Nah, sampun saged nggih maca tulisan Latin? Yuk sakniki coba ajar mraktekke nulis. Ngarep dhewe nggih hurufe gede. A mlenduk medun. Li L munggah. Medune lurus nggih disambung kalih I. Nah, sukani titik. Nah, niki Ali maca. M disambung kalih A. Garis miring disambung kalih C. Garis miring melih disambung kalih A. Maca buku. B mlenduk munggah medun. B U K U. Nah, sukani titik nggih hari dhewe. Nah, pun dadi nggih ukarane Ali maca buku. Nah, pun sakniki bocah-bocah latihan dhewe nggih. Yen latihan nulis niku kudu sabar, kudu teliti, mboten sah kesusu nggih. Alon-alon mboten napa-napa, sing penting mengke tulisane saged rapi. Nah, semangat nggih anak-anak nggih. Yuk sakniki latihan dhewe-dhewe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.